Okay. 비싸네 가스 비싸네 가스 장크래 야야야 고맙습니다 lagi nganu mah Sek, ikut dirimu ngadek sek terus ndodok ngene kan. Oke. Iku neng ngarepe lho, neng ngarepe mek guring ini tok. Oh, ngisine biasa ya? Iya, biasa langsung ae. Meneh ora oleh, ora oleh. Ya sampe ada sepeda iku ning. Rene rene titik. Wes. Oke. Oke. Coba, wes. Iya, iya, boleh nih. Terus di nih. Oke. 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 Nah, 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 nah. Ketok tasnya Nining. Nah, Ning. Iya lo. Tas. Oke. Tas lo. Oke. Bang. Pak, mau lebu aku. Oke. Labu. Wes mate kok. Oh, main kurang nota. Kapan ho? Dirimu kok cerita aneh, ngiku megul ngelamun ya dirimu aneh. Anu, jelambatnya kan kalau pak lu anu lucu. Masih. Yo, wes. Yo, wes ya. Biru. Pak. Lalu ya, wes. Saya kira aku. Rono, Rono ya. Oke terus. Yo!
Enggak usah. Sek. Yo kasih dulu yo. Ji, ro, lu. Oke. Okay. Yo dong. Ro, lu. Selain nek wong. Oke. Okay. Wes. Yo. Wes dunia belagi kok ta ya? Ora usah musik kenapa kok? Yo. Neh. Wes. Sik kurang apa. Oke. Iya lah, mau nih dong. Tolong.